Jadi gini, Pak, bukan saya ini membela pelakor itu bukan. Bukan saya ini membela gendane itu bukan, Pak. Kalau ada peristiwa istri sah melabrak pelakor, melabrak gendane bojone, itu saya salahkan, itu bukan berarti saya membela pelakornya, itu enggak, Pak. Yang salah itu laki-lakinya. Sing salah kuwi lanangane kuwi. Lah pelakor itu korban. Pelakor korban, istri sahnya juga korban. Lah tersangkane sapa? Tersangkane ya bojone kuwi sing lanang kuwi. Kenapa saya berbicara seperti itu, Pak? Biasanya kalau ada perselingkuhan wong gendaan ngono kuwi, biasane ya, Pak, kuwi memang sing mulai sing marah-marah kuwi lanange sik kuwi, bukan pelakornya itu. Jadi kalau Anda bilang, nah kalau laki-lakinya mau, perempuannya nggak mau, kan nggak terjadi. Loh, salah. Kalau laki-lakinya mau, perempuannya nggak mau, laki-lakinya cari yang lain. Cari yang lain sampai dapat dia. Makanya saya katakan pelakor itu sebenarnya korban juga. Korban dari kebengisan, kepleboinan, ataupun korban dari wong lanang tomis kuwi. Wong lanang playboy kuwi. Makanya ya wis dadi bejamu, Mbak, nek ndi bojo wong tukang gendaan wis dadi bejamu. Ora kok nyalahno wis nglabrak karo sing anu kuwi salah. Soalnya saya ngomong gini kenapa? Sanakal-nakale wong wedok. Sanakal sak bling-bling wong wedok iki tidak pernah ngerayu wong lanang duluan tuh enggak pernah. Kebanyakan enggak pernah. Jadi yang mulai itu pasti lanange sik. Ora pernah ana wedok, "Mas ayo selingkuh." Ora mungkin. Ketoke kok ora ana ketoke. "Mas ayo dolan." "Mas ayo aku jak nang endi?" Iku aku ketoke ora ana, kecuali nggon film, nggon sinetron dhewe neh. Nek di dunia nyata ketoke ora ana kuwi, Mbak, ngono kuwi, Mbak. Sekali lagi jangan salah sangka saya membela pelakor, itu enggak. Soalnya kalau saya lihat video itu banyak yang pelakor diantemi, dijambai, ditapui, mesakne kadang saya itu. Sing salah ki lanange kok, sing wedok dikeplaki kaya ngono. Komen-komennya kan gitu. Wong wedok-wedoke kadang iki lha ya kepiye arep ngamuk karo sing lanang ya mesti ora wani. Mungkin arep ngamuk karo sing lanang ya wedi nek dipegat apa kepiye, jadi melampiaskane neng pelakor kuwi. Jadi sudah saya bilang, sanakal-nakal yang wedok tidak mungkin memulai ngajak selingkuh, itu nggak mungkin. Gue ngene iki mbok arani aku pengalaman, gue mbok arani aku ngene iki suhune ngono neh. Itu menurut pengamatan saya, Pak. Menurut pengamatan saya dari kejadian-kejadian yang terjadi lah, ngono lho, Pak. Dadi ya memang dadi bejane sik duwe bojo wong ngono kuwi. Biasane wong tukang wong ini seneng selingkuh ki ketoke angel marine. Kecuali diganjar loro apa diganjar seret. Gue jare engko pengalaman neh. Jadi iki pengalaman, senengane ngono Pak iki, Pak. Nek wong tak kae ngerti, tak kae wawasan iki bukan berarti wong pengalaman iki ora, Pak. Ini hanya sebagai pengamat. Saya ini pengamat yang jeli, Pak. Maka dari itu kan ada komen-komennya itu biasanya itu. Di komen-komen video saya yang viral, yang dihujat orang banyak itu. Ya ada yang membela juga. Ya wong lanang nek selingkuh biasanya sing wedok mbuh galak. Sing wedok ora gelem dandan, sing wedok ora iso nyenengke wong lanang, sing wedok iki mboseni, sing wedok iki. Wong wedok iki sebenarnya gini loh, Pak. Ora masalah ayu karo ora ayu. Wong wedok ayu kaya ngopo nek wong lanang teko nyambut gawe terus tampangmu iki merengut, ulatmu iki peteng ngono ki ayu percuma ora ayu Pak dadine, Pak. Tapi nek wong wedok ya rupane nyun sewu ora pate ayu, elek, ireng, tapi nek wong lanang teko nyambut gawe mesem, ulate padang, grapyak, nawani sing lanang, gawe seneng atine wong lanang malah dadi elek, dadi ayu, Pak.
Niki yo mbok arane kok pengalaman nah. Senengane kok ngono lho Pak iki, Pak. Kita kayak ngerti karena kasus-kasus yang sering terjadi biasanya berawal dari hal-hal yang sepele, Pak. Rumah tangga berantakan, rumah tangga kacau itu sebenarnya berawal dari hal-hal yang sepele. Wong wedoke kadang nek lunga-lungoe dandan ayu, nek nang omah ora gelem dandan. Lunga-lungoe maca ayu, wedaan, pupuran, bengesan. Nang klambi sing apik nek karo bojone dhewe ngentawot. Ora gelem maca. Lah yo jenenge wong lanang lho ya. Wong lanang ngene ngendi wae yo kae jenenge wong lanang. Kita akone ning ngendi wae. Wong lanang nyethuk mis asline, wong lanang nyet garangan wae. Nek wong wedok ayu matane ijo, kuwi wong lanang wae. Ameh kuwi ustad, ameh kuwi wong alim, ameh kuwi wong alus, ameh kuwi wong beling wis padha wae. Ya cuma wong lanang iki kadang iso mikir dawa wae. Kadang berpikir panjang. Ana sing wong lanang mikire cekak ya ana. Asline padha wae wong lanang iki padha wae. Wong lanang kuwi playboy. Wis arep nabi arep sapa wis ta wong lanang iki asline wae. Wis nek ora selak karo batine lho, Pak. Nek gelem ngakoni lho. Wong lanang nek ora wong ayu, bingung polahe asline iki, Pak. Cuma kuwi mau ana sik pikirane iki dawa, aku wis omah-omah, aku wis di bojo, aku wis di anak. Aku wis tuwa, ana sing mikirane ngono, ana sing pikiran cekak, ora urus. Penting piye carane iso dadi wekku, ora urus. Piye carane iso tak gawa. Ora urus. Piye carane iso tak boncengke, tak jak lunga kan ngono, Pak. Ini mbok arane pengalaman neh, Pak. Senengane ngono lho, Pak. Kita kae ngerti. Supaya wong nek omah-omah iso berbahagia ngono, Pak. Yo diterima panane pancen duwene bojone ya kaya ngono diterima, wong nyatane ya dhisik ya kowe cinta, kowe ya seneng dibalekne ngono neh wae. Wong wedok wis padha wae ayu kaya ngopo iki. Pesing ngono wae wis dianggap ngono wae, engko penak. Tapi nek kowe nyawang wong ayu ora neng teke wae, kowe nang pasar ana wong ayu, kowe lunga ning dalan kethuk wong ayu. Pokoke bojone awake dhewe sing paling ayu ngono lho, Pak. Tarane ngono mikire dawa wae. Wong wedok iki padha wae. Wong selingkuh ki penake ra sepiro wae. Rekasane ngungkuli neraka wae. Wirange wis ngungkuli neraka. Mate rumah tangga hancur, rumah tangga murah mari ya ngono kuwi. Wong sing tok-mis ngono kuwi. Nek sugih ora apa-apa ya, Pak. Makane wong sing apa jenenge wong sing alu-amah ngene biasane wong sugih-sugih kuwi karena duwite akeh. Arep ndek kaya ngopo iso golek neh kan ngono. Makane para artis-artis kuwi bolak-balik ya kawan kawin wae. Aja ditiru ngono ya, Pak. Ora patut. Sono ya, Pak. Engko aku mbok salahno wae. Nek ora trimo komeno piye coba? Jawabanmu kepiye coba? Wis ngene wae.